Mula ya nduk ayo iki terus sangke waranggonane akeh banget. Ya, dikenalake ya, Mak. Dikenalake. Ya. Kula nyuwun ingkang kula sebut naminipun mengke saged dadah nggih. Cobi menika Waranggono kondang. Wah, jan viral banget. Iya. Iki uga bintang tamu kok, Nduk. Iya, luar biasa. Mbak Hani Kusuma saking Tulung Agung. Alhamdulillah luar biasa piye cantike. Yuk, jan ya. Inggih. Ugi nomor kalih menika inggih jan luar biasa malih Waranggono. Wah, nyunyur pokoke. Ya. Kondang Tulung Agung. Mbak Anggun Maisina. Wajan. Yo. Ugi wonten malih inggih menika Waranggono. Kondang Jawa Tengah. Wonogiri Mbak Arimami. Alhamdulillah. Ugi wonten malih inggih menika Waranggono generasi penerus sinden dari Kota Ponorogo. Mbak Venezuela. Wah, ketian. Wah, jan kok elok tenan nggih. Ugi inggih menika Waranggono saking Badegan Ponorogo. Mutiara Mustika Buana. Alhamdulillah nggih. Wonten malih menika ugi Waranggono kondang saking Kota Tiwul. Wonogiri Mbak Inar Gadul. Ayo, saya gadul tenan. Pokoke jan cespleng pokoke. Wonten malih Waranggono menika saking Kota Reok Kanjeng Mami. Wah jan ke elok tenan. Nggih, Kanjeng Mami. Nggih, matur geng panuwun, matur geng panuwun. Wis dikenalake. Ringkes wektune merga ya dum-dum kok, Nduk, ing mau bintang tamune pokoke jan akeh banget ya. Pokoke udan bintang tamu ing bengi iki ya. Wah, jan luar biasa Mbak Eli iki pokoke nek kadung wah dasare piantun budaya. Ora lokak ning saya kebak insyaallah. Inggih. Menika jatosipun ing dalu menika bintang tamunipun mboten namung jog titik kalih jog lutuk ning Mas Percil CS napa nggih dalu niki kedahipun Mas Percil CS ugi sedaya bintang tamu lain nipun ning Mas Percil menika kedadak wonten tanggung jawab utawi wonten kewajiban nggih menika umroh. Kedadak dadakan umroh. Mila ngibadah kewajibanipun Mas Percil mugi-mugi napa sedanipun saged mabrur Allahumma amin. Mboten napa-napa. Monggo niki sak terusipun. Ya sak terusipun. Kula aturi